jajan iya malah wis gede bukan dia duit malah dia utang angka kakek nih kia kerja ora tahu ngalor ngidul baik jah solusinya ke priwe gimana utangnya lunas iya con astagfirullahaladzim dilakikin dilakikin malah ketekanan kia lah tambah mumet kia nyong iya. Aduh Jan, Raina nang apa ya suram zaman ya Raina. Aduh astagfirullahaladzim. Kakak utang. Aduh pantas ya kakak yang utang ya. Wong Raina kayak gue genah, genah. Utang bira jana. Rong M. Alah, rong M. Bisa ada bakalan bisa nyari utang. Ente. Lalu mulanya gue solusinya ke pribadi ya. Solusi. Ente ngelati solusi. Iya. Aduh gampang. Anak ya nang rumah akan solusi ya gimana? Is gue gampang tapi kayak orang-orang nak kopi-kopi apa? Ah wis, ya wis pada ntong gue ngomong batang gelas astagfirullahaladzim payah ban cendil kayak bener-bener ya wis utangnya kayak nganggur kayak gue waduh astagfirullah tapi untung banget ketemu gue lahab bin lahab santai zain masalahnya rambung wong. Ana dua solusi nang rumah. Eh saya, cakap suan aja lah. Eh saya mangkat tak. Eh cepetan kan ya, dia lagi kain. Masalah beres nang kene. Di kepriwek ye, solusine. Beres, santai bain. Ya, ana dua. Kena beres masalah ente. Oh lah, goblok Rika. Desolasi, ada solusi. Nah, pada baik, Bang. Pada baik, cocol gue nengyong. Ya, Kang. Urip gue angel banget lah, apa ya? Lah, wajan gue angel terus lah. Kayak gue, contoh gue kayak nyong gue. Perawan dua, rada dua. Tinggal pilih, pokoknya kayak pilih. Ya, karuan Rika lah. Nyong. Modal kayak gitu yang ngel, bok yang ngel, jelas bakta ngelek wede, bakta ngapak ya? Oke, anu, nang kanan gue anu angel kan, nang desaku, eh gue lah ngapa nang kanan, lu gari mengeneng ngomong ke, jaluk dia enak, ngutak wai nang nyong, bok lah, ngurika ngapainin, dah sing orang gena ya bobo nyong jarak sapa? Ya temenan. Lah kowe sing ora genah, nang nyon temen genah, sing penting kowe tanggung jawab. Tanggung jawab kepriwe? Ya bener nak tanggung jawab kowe. Tanggung jawab nyong. Ge, enak banget ge soalnya wong nang anak kowe wong-wonge pada angel kabeh. Lah jare sapa? Wong temenan. Bok, lah. Wong ada sapa bae angel. Ge, bok, ada tiba lah. Ah. Carane iki kaya kiye, Wir? Sing penting. Eh bener kaya kowe. Ayo benar. Apa nang ngendeng nyong orang dek? Kenalan maning Rika. Lah. Masalahku sih gampang, Bir. Tenang bae. Banyak nona-nona. Lah Rika kenyong. Ya ngomong tek kei nah. Ya ndingen nek nomor ra njaluk. Ya gampang kok disit lah. Ngo disit wong njaluk kabeh siki ngo disit. Tenang bae lah, orang sak kuatir lah. Oke, okay. Ya pancen gue kan kayak dia anu. Oke, okay. Mendingan golet randa ban ki kepenak sumpah, yakin. Nyong randa duwe, prawan duwe. Nah, kuwi randane bae. Nah, jangan randa-randa bae, ya kudu ora ulik-ulik banget nyong. Nah, kue ki randane kue main banget soalnya. Sejalan urusan randa, kue orang masih randa sing elek. Tiki ke, nong hiburane ki, alap iwak bahan ki. Kalau apa-apa kita tilikan ki, akualium ki. Ting penting kan hiburan. Wis ora kalokean-kalokean maning nang kana. Ya wong agi ora nduwe duit iki. Ki isine banyu dikit mang nang. Kuwi lagi ngapa, Dor? Nah, ya biasa lah. Ngene iki, Pak, Dong.
tumben-tumbenan kok sangar temen ngiuni wak iye. Oh iya telat lawe lawang tenang nek ulip iki kek kudu positif duwe iwak apa kok Victor? Ya ana lah iwake lah nung kosong kaki kok anak nang kok tante batak diap nang nung iwake kek ya iwak langka kowe untung tau ngerti mati ya orang tau ngerti lagi yang warna anak lah nah ana lah ya wil, cilik-cilik kan aja kaya belarang kaya ngenenang wah paling rong ewu seneng nebel rong ewu untungmu tokongan ya rong ewu nang emang hehehe di wakil jod kan lah, jod yang apa? Kau pengen ngerti apa? Ya kau pengen ya wis lah, entah jod disitu wil ya wis kan lah jod entah nih kan lah ya sangar temen gedor kong, selingi ngune iwak, ora karokean lah jan. Ini betul sih temen ya lah Jan. Ini oke. Iwak keneng ya. Jadi iwak ya. Walah goblok temen gue sih bocah sih. Gak kebiwe sih kayak iwak langka gue Win. Iwak langka panah kayak gue pangan baik gue. Karo aku hari umes gawe. Walah dawil nah iya kepalae kok konyol konyol dong ya tenangannya iwak langka. Ya kan iwak goleng jadi kan langka. Kalau apa dingu. Wak ngesuk bisa ngelawu. Wong beduk-beduk kok pada bingung, ngisis gari ngisis nang kene wis cukup. Mau yo dodok emang anang-anang gelati sing ana tendo tempo kepriwe. Nang kene wis ayem kaya iki ya. Ngisis karo ngopi karo udut kan. Gerai iki ya, tek-tek. Eh, kaki kowe? Walah ngapa jane ki? Acelah kucuk, acelah kucuk. Jagung kene ora usah kelanangan dodo. Kowe ngendi kowe? Kang warung ki. Ngapa? Kan warung. Walah, jan Rika ngerti kowe warung pojok kono kowe. Ya ngerti. Nah, nang kono kowe siki aduh payah banget ki. Ya kepriwe payah? Keh nyong gawa duit 15.000 siki gue ya uli udut trok ya payah mbok ya terus priwe gemi nyong gawa 15.000 ming warung pojok gue uli akeh banget ki ana udut ana mie ana minyak warna-warna ki ya terus kepriwe maning kowe walah siki 15.000 gue uli udut trok ki mundak apa kepriwe ya ora ora kaya gue ki siki barang warung pojok kono pasang CCTV jadi nyong ora uli apa-apa kok ki. Oh berarti kok maling.